Apa kuwi? Persiapan hijir jago. Sopo sing main hijir? Aku lah, Pak. Terus tegalane sopo? Angger. Angger moro terus diciri ngono awake wis. Engko panen melok njukuk. Jagung enak to? Ya, Pak. Ya iya. Iki lho Pak jagung. Ya, Bu. Yo. Adik bengi udan terus lur. Esok iki menghirup udara segar. Arep pengen iki lho, pira-pira hari iki sumpek rasane. Pengen roh pasar lur. Kaya mbokku iki nek sumpek iki yo mangkate ning pasar jerene bar kok pasar iki apine iki iso lileh, iso seneng. Tak anu yo. Apa sih? Tapi ketemu teman. Berapa? 2000. 2000 3000. 2000. Oh, kopi ini masuk 2000 euro. Esok ngopi 2000. Ketemu kanca regane ora entuk 2000. Ora entuk. Halo Riz. Ketemu kancane ora entuk 2000. Ngarep mburi. Ngarep gak apa-apa. Ngarep gak apa-apa. Aku foto foto. Dijak ini yo. Wes. Neng pasar dono. Benar pasar dono. Dicap lonjo digo. Yo kapan iki yo? Anu iki ngono iki. Digo nek jamenan truk lo gawe dhewe. Nah, jajan tata. Makan sugan. Tak wenehi salam. Halo lur. Salam sehat seger waras. Nah, esok iki beda lho. Ora udarane, ora mendungsone. Wis beda kabeh. Kepengin seneng iki, mlebu pasar, golek nang pasar. Kadang iki sumpek lho. Yo, ngono kuwi. Nek sumpek mlebu nang pasar dadi lileh. Mbah enek apa kuwi pasar kuwi? Yuk lur yo, melu awak kene iki nyang pasar. Ada apa Mian? Cis saya ditangkap. Cis nek ora ditowa. Ya Allah. Sing suwe to Mian nak nyinyi ngene iki kok iso. Nagung nak selesai tiru iki. Ngene iki wis praktek aku mbendengi ngene nek mau nyinyi to. Sinten? Waduh romantis e. Kuwi mbok ndo romantis. Yo yo contoh ya, contoh. Oh nggih, siap. Ora ambek bojoku tak aku tak yo sing ngono ki. Ora ora trimo romantis lebih dari romantis. Oh, ben koyo Habibi dan Ainun kok. Ya ampun, bener. Berarti dek niki wis mulai neliti romantisme romantisme. Ya harus dong, pokoknya langsung di praktekno nak ngono ki aku seneng banget. Gandenge urung kan praktek. Beres awe. Oke. Yo, beres. Oh, tak saleh. Tak anu amanya tak gawakno masker kebiasaan. Iya. Masker biasa ya ora apa-apa. Kene wedine nek ora nggo masker. Mas. Kok ngerti gawe masker siji. Aris meneng ngarep yo. Iya. Senengane. Oh, senengane. Yo, Aris. Ngono wis tekae satu ruci. Buah. Kok kaya aku Aris tok yo. Aku yo ngono iki. Dek biyen arep numpak bis lho. Arep numpak bis iki lho, iso mikir soal nang esuk nang numpak bis. Sampai anak numpak bis. Wong aku ndek cilik pengen numpak tikar gak keturutan. Mergake nek gandul diseneni. Ngono iki numpak tikar penuk ora iki. Ya ngono Pak Romo wange. Jaman gawe nek tikar yo. Iya. Nggo ngangkuti barang kocep kulo. Sampai teko pasar merah nggo tikar lho. Aku dicok dodol lontong bae iki mlaku ngono gondol rinjing kuwi. Ngono kuwi jek ala lah urung ana dalan api ijek dalane klemot-klemot. Aku zaman kae ngerti sik anu. Paling tahun piro ya? Tahun 70 piro ngono lho. Heeh, pokoke 70. 70 songo ya
pitung puluh. Iya, menolak. Wong aku yujek cilik dijak ider lontong iki dibiduki mbahku. Iku Pak Dokar ya, padahal ora nek dokar. Ora nek dokar. Dokar liwat meneng ae mergo gak ndek dhuwit kanggo nuku. Dhuwit ya lung dimangan. Bener dukar bener. Dokar jaman kae ora leh 10 ribu. Bener. Dodole lontong entuk pira? Dhisik roh cikar sewenenge ngene. Nek cikar nek pengen numpak gandul disemeni nek tidak. Tuh, iki lho kowe iso-iso wis tekan nang memaknya iki ora. Turu kene anu Aris manis e. Walah, Mamihan mo. Heeh. Mamihan. Mamihan apa ngajak nanti aku? Lonjo ning kene. Jangan lupa nanti Aris manis e tukokno pelo pitik sitok. Sing mentah ngomel. Oh, senengane ngono kuwi dene. Awake wis gajah muntung mangane ngono anu. Gak jane gak oleh mangan ati pitik si anu. Marai punya keton. Aku ora tau masakan bojoku ora doyan nih pitik potong. Iya, marai marai pekoro. Iki kok ceritane kon kelan gede aku. Apa itu ku kluwek seprapat terus ditukono ceker remes. Kena apa ya ceker remes? Ceker maksudnya, nek ambune seger dangane. Weh, Caca gak mau dari kasur-kasur dibuka dulur. Taring kesini. Sakit diringkes, wis berangkat, Tris. Ngoce le. Mbah kok anu ya, Antono kok sing ngusungi rene. Ora dusunge amek ya ora apa-apa lah wong banyu ning kene. Amek. Engko mek gunting wis saya berangkat celak awan. Yo. Yo. Berangkat, berangkat ning. Wedok lorong kok aku nek bar ke pasar ning wangi kok. Pasar Cendono, Lur. Engko lak roh ruwen ora Lur. Pengen tahu keadaan kaya apa Cendono mumpung enek mae mae iki kae tenangke lho mumpung enek mae iki soalé bar ke pasar apa ngapane icir ya wis ya icir anu jago iki lho wis dul yo dul berangkat berangkat. Untuk permen kondil, aku yuk lali dulu. Permen buka. Ayo jendok pasar opo wey. Jendoknya pasar di Cendono. Cendono mana? Iya, pasar Cendono. Thank you.
Waktu seneng delok YouTube apa ora iki? Apa, Pak? YouTube. Oh, gitu. Iya, iki sini pasar iki wong ayu-ayu kabeh. Yo. Niki nggih. Niki. Ketok, Mbah? Nggih, ketok bener. Oh, pun pinten taun? Sadian ketok. Sadian ketok pinten? Pun dangu, Pak. Pun dangu. Umur 70. Oh. Lah umur pinten waktu anu? 40 tahun dodolan gedhok. Nah iki bae dodolan sayur. Mbah. Oh, disukani murah. Dituku bakule. Oh iya. Aja bakule dupi. Berapa ibu? Ini 2000 kan? Baik jenenge sapa, Mbak? Jenengan Mbak Asmanipun Tumina. Oh, Mbak Tumina. Ora Tumini, Mbak anu Belanda. Oh, iki sing didodol ning ngene iki lho. Iki wis kawanan nggih. Ponawan iki to. Oh. Ponawan. Kok cepet Pak. 1000. Kulak kok jajan. Nggih, nggih. Jajan. Jajane napa Mbak Maneng, Mbak? Jajane Mbak, mau beli lambok kan? Ale. Aku betul. Ale singgo sesuk mati apa ora, Mbak? Sik piye-piye dibaleni piye? Ale ini tetep urip soalnya ora enak ambekane. Rp12.000. Mending nek pasar
Mbak. Oh langsung ya Mbah di parut ning kono ya. Itu anu keluar enggak? Anu